Mila kula mboten saged sewanteng Ngastina dinten sakniki. Nek kersa nenggane gelem sabar sesuk esuk nek wis rampung Pandhawa langgone duwe kewajiban kula tak sowan dhewe. Ora kena. Kudu dina iki Kakang Semar rawuh ning negara Ngastina. Mboten saged. Rak Ruda paripeksa. Koko Prabu kula ingkang mboten nrimaken. Lho, Arjuna melu-melu. Mboten mau. Mboten mokal menawi kula mboten narimaken bilih Kakang Semar nedya dipun Ruda paripeksa. Pun kajeng Gus, panjenengan sareh mawon. Panjenengan sareh mawon ben wong niki sing ngrampungi kula. Oh lah dalah. Kakang Semar, pripun? Pancen kowe ora kena tak gawe becik. Nyatane kowe wajibe kudu sowan ning negara Ngastina, kowe kudu prapta ning negara Ngastina. Nunggani negara Ngastina rameng ora ketang mung tulung kedheping maninggal wae kok kowe ndadak alesen neka-neka. Kowe ndadak werna-werna lehmu wangsulan. Lha apa kowe pancen wis njaluk diruda paripeksa karo nata ngawangga Prabu Karna Basusen. Dar kowe. Ayo. Aku nek wis nganggo kostum Ryok Panaraga ngene iki. Nyokot gulumu ora tewas cetakon dosa. Edan. Aku ki ratu lah kok kowe sak geleme dhewe. Ayo ben aku ya rakyat, ratu ki wakiling rakyat. Aku sak geleme dhewe. Ayo muni kowe Karna. Muni kowe Rana Karna. Rana Karna dengkulmu mlocot. Ayo. Ora gelem bali ngawung kok sondol ning ngawiyat. Mati kowe. Baben paman sapa ora? Jawa iki Koko Prabu Karna. Kaget jadi pegalih kula paduka gawe ekek putra kecil cagya policata kula apa? Kate-kate kula gelak-gelak lapah kula, Bapak. Aduh, Koko Prabu. Lah talah. Koko Prabu Karna ora talah nimbali. Enggeng rayi Sangya Parasata kur wonten ing alun-alun negari Ngastina wonten menapa Koko Prabu? Aja kaget kowe. Kadangku Kurawa kabeh tak awe ana ing kene. Sayekti aku dinawan dening Kyai Prabu Duryudana kinen ngawat-awati lampahe Bapa Durna. Wah, Bapa Durna tindak dhateng pundi? Purhananira dina iki Bapa Peremban Durna sowan ana ing negara Mandura. Wigatine ya kuwi nyuwun ngampil wujuding pusaka negara Mandura sepisan Kyai Nenggala kelorone Kyai Alugara. Kanggo srana waluyaning praja negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Nggih, keparengipun. Mula kang saka kuwiri kelampit brongkat kimpul gajah gelar Simna Barong. Kanggo ngawat-awati lakune Bapa Peremban Durna tindake menyang praja Mandura. Kowe-kowe kabeh kinan budal dikepyakake tumuju ning negara Mandura. Wah, la taala sendika ngestakaken dawuh menawi mekaten tumunten kepareng kula nyuwun pamit padal wasilan. Menawi mekaten kula nyuwun pamit padal wasilan, Koko Prabu. Menawi mekaten kula nyuwun pamit padal wasilan. Menawi mekaten menawi mek ya mek-mekan lho kowe. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Inggih semanten ugi kula nyuwun pamit Koko Prabu. Kula nyuwun pamit sinuwun Prabu Karna Satama. Wonten timbaling adawuh. Nembang tengaraning para wadyabala budalna tumuju negara Mandura. Sendika ngestakaken dawuh. Keselak-selak ngono geguyub bintang tamu, Mbah. Lucune ora sepene mongko tanggapane murah. Ya. Bot-bote aku ngabekti karo anak Prabu Duryudana kudu tak lakoni. Kudu kecekelan, kudu entuk nggonku nyuwun ngampil wujuding pusaka Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Sak banjure kuwi aku bakal suning karang kajempel mboyong Kyai Semar Badranaya. Bakal dirica-rica ning negara Ngastina.
Nggo tampul Kurawa. Ora urusan. Nger Kurawa tata samerteng gati. Iki bakal ana perang gedhe antarane negara Ngastina lan Mandura ngasiki mengko ora kasil nggonku nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala, Nger. Ya. ateging karaton negaring Mandura. Anenggi ing mriku dununging nata Mandura Prabu Baladewa atmajaning Prabu Basudewa sampun sineba sangganing para nayaka praja iwah sangganing para punggawa negaring Mandura datan kantun sangya para kawula negaring Mandura sampun mangke ketadak wisawanipun satring pringgondani nanggih risang Raden Gatotkaca damel kaget penggalipun nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang denanti dening Sang Gatotkaca mung sabda pangandika dening Sang Nata Mandura Prabu Baladewa dadi kumangling wijining pandika Sang Nata Prabu angka krasa ingkang dening kababaring lisan caket pangestu para wayah Bathara Jagat Pati Indra Jaladewaku Prakoso lacal wonten timbalan sinuwun kaget penggalih kula sareng kula dipun timbali wonten ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ora ngguyu iso ora saged ning pun telagian kula niku ngeten iki mboten iso nek sadetik mawon mboten guyu mboten iso wah edan marai kersil ning ati wah angge disapu sapu dengkulmu iki pasewakan nggih ngertos
arep Baladewa kuwi arang-arang anake pasewakan ana ing negara Mandura kowe iki kudune sing setiti ngati-ati kowe iki sing taberi nggih kowe iki patih kowe iki ora mung wong alasan kowe iki ora mung wong gali gentro kowe ora ning nyatanipun kula niku riyen tiyang ketoprak dados ingkang ngatone wah edanane wah angger Gatotkaca sowan teng mriki aduh didangu sinuwun sinuwun Prakoso nun menengo nggih edanane wah sinden ayu-ayune kaya Mbok Prakoso pripun menengo luwih dhisik nggih pun mriki mawon kula tak nyawang sing ngoten niku Gatotkaca mboten diparingi dawuh padha harja sak praptamu sak suwene kowe sowan sakwise kowe sowan ana ngersane awakmu ing Mandura tansah pinangga kawidatan ing sambikala sowan kula Prabu wonten karing Mandura sowan kula tebih saking Rupida marang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tak tampa kowe ngaturke bekti karo aku ora lewat pangestri wong tuwa wae tampanana Gatotkaca nggih kula pundi atadosna jimat paripe dayanana ing kasantosan lair lan batosipun Gatotkaca yo parayogan nuwun muluku sampun boten prag-pragi banjur apa wigatine dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan apa pancen wigati saka karepanmu dhewe apa pancen kowe diutus dening pepundhenmu Mur Pandhawa kadang-kadangku Yayi Puntadewa Werkudara Badani Janaka lan kembar yen to pancen ana wigati marata diaturna kelawan wakmu ing Mandura aja nganti ingkang karempen nanging yen to kuwi wadi tumraping para kadang sedana dulur-dulur ing Mandura ayo tak saketake tak kandya ning kedaton catur netra karo wakmu ing Mandura Gatotkaca anjrenggang Puspitara Pragata menapa nggih wah kula ki ra iso nek ora ngisru sedetik wae ra iso kula ki wau wirane pembunang pun kula rusak syukur ora arep bales aku ra iso wiran jarikku tak jahit oke ngono Bapak Prabu Gatotkaca piye sewu-sewu kalpatanipun ingkang puturing Pringgondani Tadhawadana karana kula sampun wantun ngabiyantur marsud jingantika Kanjeng Prabu Baladewa ora dadi ngopo sak banjure piye sepisan suwan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk tak tampa pesku tampanana nggih nduka pungka kalih sowan kula boten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dipun utus dening para pepundhen Pandhawa lah nek pancen kowe bener diutus pancen kowe bener diutus dening kadang-kadangku Yayi para Pandhawa lan utawa pepundhenmu para Pandhawa diage matura kelawan wakmu ing Mandura nggih sepisan kula ndherekaken kentun salam taklim tuwin sembah saking Wa Prabu Puntadewa Marsa Jingatika tak tampa gawe gedhe ning atiku ora lewat salam taklim uga muga tansah katur marang saring Yayi Prabu Puntadewa nggih nduka pungka kalih sowan kula menika rikala semanten dipun timbali dipun dangu dening pepundhen Pandhawa utamanipun Wa Prabu Darmakusuma wigatine kepiye wigatosipun kula kinen sowan wonten negari ing Mandura saperlu nedya nyuwun ngambil pusaka negaring Mandura sepisan Kyai Nenggala lan kalih Kyai Alugara lho kowe didhawuhi supaya sowan ning Mandura wigatine ya kuwi nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara ya ngono piye nggih kados mekaten kagem sarana tetanen agung negari Ngamarta wah edan dinggo sarana tetanen agung ning negara Ngamarta nggih leres kasinggihan mekaten awit malah mboten sarana kados mekaten negari Ngamarta kadidene ketaman Melak ing Jawata negari Ngamarta kadidene ketaman pagebluk menawi samangke mboten kantos
dipun suwuni ngambil Kiai Nenggolo kaliyan Kiai Alugoro Kinarya Sarana anggenipun badhe para Pandhawa nedya alampah utawi ngelampahi ngawontenaken tetanen agung mriku. Bila saking mriku Prabu walih-walih menapa sawan kula nedya nyuwun ngambil Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro nedya kula boyong wonten negari Ngamarta. Kula damel srana para punden Pandhawa kula anggenipun nedya ngawontenaken tetanen agung. Wa Prabu Baladewa. Wah, edan. Yo. Tak paringi. Tak kasih menengo. Ratalah. Ngisruh wae menengo. Nggih. Wah, jan edan aku digalake iki. Edan. Kowe cengengesan wae ora suti aku alus karo kowe. Nggih. Pun lah. Pun mriku. Karo kaca, boten balik dawuh. Yen aturmu kaya mangkono miturut aturmu kuwi mau. Aku sarujuk, wak ming mandura sarujuk. Alhamdulillah. Pragata menengo. Nggih. Wah, jan wis ora. Wah. Mung saur manuk siji wae kok ora oleh para. Aku sarujuk karo pamanggih utawa panemune utawa gegayuhane para Pandhawa nggone bakal nganakake tetanen agung. Nggih. Mergo pancen kabeh iki mau wis dadi kodrating Gusti. Nggih. Mekaten kepareng kula suwun wujuding Kyai kula kaliyan Kyai Alugoro Prabu. Areng nggih, rawuhipun mandhiteng Sukalima Sang Tapa Wanturna peper-pepeh. Pindha sata metarangan gawe kagat kang sami umat mangrobahing para kawula. Kancana daya, yak jalan. Rombok marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurata kura rek kiri-kiri. Wah, kaget penggalih kula. Dereng ngantos kula purna anggen kula nampi aturipun anak kula pun Gatot Kaca ing pringgondani. Wah, kedadak menika Bapa Durna rawuh wonten ing negari Mandura. Lole kang krapul kuduk manyar-manyar sumarante sumarole. Apalah gamana kang kula prit gantel buntuting 29. Kula niki kira anak Prabu sewu-sewu kalpatanipun ingkang Bapa ing Sukalima Tadhawatana nggih. Bapa Durna. Damel kaget penggalih kula wonten kados menapa. Sepisan suwen kula menika ngatur salam taklim marang Sajengandika anak Prabu Baladewa. Matur sembah nuwun. Tungkap kok kalih. Sowan kula menika ngapa ya sowan kurene iki ngapa ya? Wah nggih. Kula ngantos kesupen Pak jan kula tungkul nonton bintang tamu. Ngatasi tangga dhewe. Lucune kaya ngono. Sowan kula dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Sepisan kinan ngatur salam sembah bekti marang Sajengandika anak Prabu Baladewa. Kula tampi dawuh sami-sami. Ndungkap angka 3 kalih. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika nedya nyuwun ngampil wujuding setunggal Kyai Nenggala. Angka kalih Kyai Alugoro. Damel napa? Damel srana waliyaning Praja Negari Ngastina inggih menika dipun damel tumbal. Dipun pendhem wonten ing alun-alun Negari Ngastina. Mila meleh-meleh menapa nggih anak Prabu?
Sawan kula menika namung nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kaliyan Kyai Lugara nedya kula bayang wonten negaring Ngastina kula damel tumbal wadaling praja negaring Ngastina ingkang ketaman Pagebluk nggih anak Prabu Baladewa. Caca muntap lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngundaranti. Oh, wela tala jagat dewa Bathara Panusma ing dalan Bawadra. Wonten diparingan dawuh. Kula nuwun sewu menawi jengandika nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kan Kyai Lugara, kula nuwun sewu panjenengan kalah 50. Panjenengan boten saged kula sumuni ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Nalugala. Lho, sapapipun menapa? Napa kula atos sing gadhahi utang kalih panjenengan? Pinten? 700, 800. Kula kondurne sebrakane sam. Mboten kok perkawis niku. Kula nuwun sewu Gatotkaca sowan wonten ing mriki menika nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Lho, ajeng tingke napa e? Walau wong Gatotkaca niku wis ampuh wong wis digdaya kareng nyilih pusaka. Gatotkaca nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kan Alugara menika kinarya srana tetanen agung Sangya para Pandhawa. Awit menawi mboten dipun lampahi tetanen agung menika para Pandhawa nedya ketaman ing Jawata ketaman Pagebluk. Mila kula nuwun sewu Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara ku badhe kula aturaken marang sanipun Yayi Prabu Duryudana. Sak sampunipun para Pandhawa kadang-kadang kula para Pandhawa rampit anggenipun ngawontenaken tetanen agung Bawadurna. Cek nini. Caca muntap lirik nentap duka yayasini pinetra kocak ngundaranti. Sinung wati lole kandang blukuduk manyar-manyar. Kula nuwun sewu anak Prabu, sowan kula menika kanthi itikat ingkang sae. Kula nuwun sewu. Sowan kula menika mboten wonten sarana peksa, mboten wonten sarana napa-napa. Sepisan niki kula mumpung tesih halus lho niki. Menawi jengandika kersa ngeboti para Sata Kurawa kula nuwun sewu. Panjenengan badhe slamet gesangipun. Lho, liripun kados pundi? Dene panjenengan ngendika kados maten. Sare riyen anak Prabu, sare riyen. Kula nuwun sewu lak panjenengan mboten kersa ngeboti Kurawa. Mangka Kurawa menika kula nuwun sewu sampun tikang candra. Anggenipun ketaman Pagebluk. Wangsiting Jawata. Para kawula negaring Ngastina menika saged waliya nirmala temajati dadi mahmulya waton dipun tumbali inggih menika wujudipun Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Nggih kula mangertos, kula sagah, kula purun ngaturaken. Nanging sarampitipun kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Kula nuwun sewu. Lah kok panjenengan ngeboti para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Panjenengan menika saben-saben mukti wonten pundi? Kula nuwun sewu. Panjenengan menika saged entuk jeneng enten ngendi? Enten pundi? Panjenengan menika saged entuk suara rakyat menika saking pundi? Kula nuwun sewu. Panjenengan pendak-pendak seba ngawontenaken pasewakan agung ingkang panjenengan sowani wonten pundi? Negari Ngastina. Lah, kene ngerti anu pirsa. Nanging menika pancenestu wigati para Pandhawa kedah kula boti awit kula menika pancenestu mangertosi kawontenanipun para Pandhawa kados pundi menawi ngantos sak mangke para kawula negari kula nedya dipun paringi daharan menapa. Lah nggih kajengipun. Perkawis niku mbok ben Pandhawa menika kedah dipun kiwaken. Wong nyatanipun panjenengan menika sampun mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Denda menika awit saking mula bukane negari Ngastina. Lah nek estu mekaten menika panjenengan estu sampun nglirwakaken para Sata Kurawa. Nyatanipun panjenengan menika sampun dedilat bandha donya Ngastina. Sedaya bandha donya Ngastina panjenengan kukup sedaya. Panjenengan pun nampa kekucah saking negara Ngastina. Lah kok sampean meboti Pandhawa Ngastina sampean kiwake. Kula nuwun sewu. Sampean niku nalendra sing gadah paugeran apa mboten? Lah nek ngoten niku cetha sampean sakniki meratelaken menyatakan bilih sampean pedhot silaturahmi kalih para Sata Kurawa wonten negari Ngastina. Iblis.
nyataning bawana iblis lan astrayali binatang. Bawadura, wonten imbalan. kula nuwun sewu paripaksa kula mboten ngajari kalian panjenengan. Ternyatane sampean ki wong tuwa sing ora ngerteni kabersihan. Lho, liripun kados pundi? Sampean ki kudune iso mbedake empan papan Baladewa ki kudu wayahe srawung eneng ngendi. Kudu milih sing ngendi. Tur meneh sampean rawuh mriki menika wis kalah dhisik karo anak kula Gatotkaca ning Pringgondani. Kalah dhisik. Nggih, sakarepe Gatotkaca. Wonten mriki menika kula dapur dipun utus ing anak Prabu Ngastina supados sing sakmangke. Kula nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Ulaga Kilan Wisrana waloyaning Praja Negari Ngastina. Panjenengan sampun kula aturi, sampun kula emutaken, kula sampun matur kathah-kathah. Bilih kula purun ngaturaken Kyai Nenggala lan Kyai Alugara sak sampunipun kadang kula para Pandhawa rampit anggenipun ngawontenaken tetanen agung. Mboten saged tetep kula suwun sakniki mung sedilit kok nggih. Ming kula pendhem sedilit kula kondurke. Nek negara Ngastina pun Waloya Nirmala Temasati jadi temah Waloya nglipar Jati Temah Mulya kula konduraken wangsul kinarya srana tetanen agung para Pandhawa. Mboten saged. Mboten saged panjenengan kula aturi kondur. Panjenengan kula aturi kondur. Panjenengan pun kalah dhisik. Sampeyan wis kalah dhisik karo Gatotkaca, sampeyan wis kalah dhisik karo kadang-kadang kula para Pandhawa. Mula nggih mpun. Kok tak bali mawon. Ning niku pokoke sampean kedah ngeboti Ngastina. Sampean kedah ngeboti Kurawa anggenipun kenaman kula. Bawa turu kenging kula pringkaken menapa mboten? Kenging kula emutaken menapa mboten? Panjenengan menika wong tuwa kok ora ngerti karo kahanan. Panjenengan kok ora ngerti karo lelabuhan. Kula niku estu mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dena teng negari Ngastina. Ning sakniki wayahe kula ngayomi Pandhawa. Sampean ngerti menapa mboten? Melek mboten mripate sampean? Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya wisanggeni. Oh. Duka yayah sinipi Sang Baladewa kecapai mangki. Ingkang putra ing Pringgondani Sang Raden Gatotkaca rumaos sayah badanipun tumuli. Netranipun karaos mboten kiyat. Anggenipun melek bengi wekasan Sang Gatotkaca ngantuk mireng dukaning Kang Wong Mandura Sang Prabu Baladewa dadya gregah malih grembyang nedya nglarak Sang Bagawadura. Sampeyan kula aturi kondur wangsul kemawon. Sampeyan kula aturi kondur wangsul kemawon. Mboten sanedya nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Alugara. Oh, mboten saged. Kula sakmenika kedahipun ingkang mengku Kyai Nenggala lan Kyai Alugara sebab kula menika pun wonten ngriki. Kula niku luwih tuwa, nadyan to Pandhawa menika luwih buta, kula luwih tuwa tinimbang Pandhawa. Oh, Dra. Wonten napa? Sampeyan kudu bali. Mboten, Sampeyan kudu bali. Wah. Edan sapa kowe mau? Kopir biasane. Prakuta cengengesan. Ge. Kriwian tati kerucukan piye tati tangisan. Wamuka wonten dawuh. Wisata wonten dawuh. Kepyak napa karo Wadyabala saka Mandura kae Kurawa cecok bakal gawe geger. Negara ing Mandura sedika ngestaken dawuh. Prakuta, Nun, liwat. Wo nggih. Tak kira nek kon budal ke Wadyabala jebul mingkon ngliwat. Mboten napa-napa kula nggih ngelih. Kula nggih ngelih. Budal nggih nyuwun pamit matur marsilan kula Prabu. Iblis.
durung kenging menapa? Wah, reti wong diajar genco malah takon kenging apa wae iki goblok wae goblok. Wah, edan. Teko tatu mestaka panjenengan. Tatu jeblas kelinginan watu. Aduh, remasan. Edan. Gatotkaca wani mula sara karo Bapadana mungsuhmu aku kere Gatotkaca. Nata lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ong ora nanggono magawe gelare wang Siwa karo Tomarpo ya udu Siwa Yanti lho aku kula mangertos wonten menapa kowe sing mulasa karo Bapadana. Kula kaget, kula ngantuk. Wa Prabu Baladewa. Muring-muring kula kaget, kula kegetak. Wekasane yang dura kula geret. Kula jebles-jebleske mestakane teng watu. Wah, bayi ora ngerteni tata krama kowe. Ora iso ngerjeni karo wong tuwa. Ayo. Gandeng wewe sewani mulasa karo Bapadana saiki tandingmu du sapa-sapa nanging wakmu Kartomarma. Nuwun sewu. Kula wonten mriki menika namung daya. Kula mboten wonten niatan menapa-menapa. Lho, njur karepmu piye? Ampun kula sing perang, kula kesel. Edan. Sageleme dhewe Gatotkaca rene. Mboten wonten perkawis kali panjenengan. Sanese mawon. Mungsuhmu aku. Wah, edan. Wahmu kowe. Iya, ayo Kartomarma. Nek pancen kowe arep kewirangan mungsuh anak-anak Mandurawadya Bala Mandura ayo saiki maju. Wah, mati dene aku. Langkauna kuwandaku barat. As. Bala. Oh. Bye. Bala. Bye. Asik ngantemo. Dai, dai. Dai yo alah. Aja minggat. As. Jar yo. Yo alah. Yo. Jar kowe. Balah edan. Yo alah. Yo alah. Balah. Sambato ayo. Del-delke musuh wahmu. Balah. Kot salah wot baya. Balah. Yo baya. Wo bah. Wayange ra penak. Isih keset. Biar ya. Ya. Put. Bala. Yo ngalah. Kot. Yo lah. Weh, aja mau 11 ke. Kalah lah wo. Bae kuku karepe dhewe kowe ra.
dasku ya lah put balah put bedah ya lah sambat oh put yuk biar toh biar le yo lah be lah oh boy opo oh wet palalah yung alah pot aja mbok gucek ya ben aduh edan aneh wah alah alah ayo amuk Suramarta Jayamarta imbang yen padha-padha ngendel-ndelke wong-wong Mandura ayo ngejawab kowe wah keparat ayo Wisata diwenehno Kyai Nenggala Nalugara nyo tampan ana sikilku wah ayolah jar jar pot yolah biar sikil ayo abuk cilok bloto bagi boto-boto abuk cilok bloto jaya bloto bagi boto-boto ayo Wisata le pancet kowe iso gawe wadane Jalma Gati negara iki oleh diwelehke karo bapak dole cak iki gajek kowe ulah iso nglangkai wadane Jalma Gati apa kelakon dosa negara Mandura bakal tak abad wala Bajigol, walala, Jangan tanya tak ni. Kucak isik aku bingung lek ngetrap kepiye wis akalem pula. Ya. Lho piye to kae? Malah ngliwati. Aku wegah nek nenek mungsaku. Utu Gatot Kaca. Aku wegah nek wong-wong Mandura cilik-cilikan wae aku mah. Wedonge ning kene. Oh ya wis ngono. Sekarang iki dalang sabet trampil cah, dadi ya maklum. Ura-urapan suaramu. Kok kowe Wisata? Iya.
kowe wani karo Haryo teraksi wani wae ora wani lah ngopo wah edan dudu aku mungsumu aku iki Senopati pilih tanding ayo jare gagah ayo apa gagah Gatotkaca ning kene ayo asu amo Suramrata apa iki ora dumeh kowe ngelih wae njur kaya ngono aku ngomongke masalah kewan ora perkara misuh ya ora aku reti kok kowe ngelih biasane sok karo kae si Wah Rai kae wah muka kae ndi Gatotkaca konon rene yo enteni kene Gatotkaca wonten dawuh Kang Mas kae wakmu Citraksi goleki njaluk digimer ndase apa piye kirangan niku wonten dawuh Gatotkaca kowe lak bocah sing pancen ngabekti kula malah semelang nek jenengan ngendika mungkin nek latah kleru ora kowe pancen ngabekti karo pundan kuku rawa Gatotkaca kowe tak jaluki tututututututong gelem apa ora nyuwun tulung napa kula kok malah sesek mireng jenengan ngendika sesek yo ben nyuwun tulung napa aku jane wis suwe wis sengit karo Pati Sengkuni sebabipun kakak ngrebut jajangku mriko masalah mira perkawis pribadi kedahipun boten dipun beto wonten mriki sakarepku kula kedah kados pundi aku gawenan ning ngantariksa nggih culna saka uncalna saka nglangit pasna cengle Pati Sengkuni oh nggih wonten walate aku sing nandang aku balas dendam kula tumut dosa ya ben sing nanggung aku wis kakek aku uncalna saka ngantariksa sing wah sak dhuwur-dhuwure timbles ning cengle Pati Sengkuni kula aturi toto wah Citraksi Waduh. Cah kocluk. Iki apa bedama ning langit kok. Ngetutke aku mlayu rono, ngetutke rono, mlayu rono, ngetutke rono, Pak. Citraksi, ya. Wedhus kowe rene. Ya, gimana? Kowe poni bani aku iki sengaja apa ora? Lha nggih mbabatan sengaja. Wong kula niku niba, kula wau perang kali Gatotkaca.
kula perang kali Gatut Kaca nesu kali kula. Wah Citraksi mboten kekeng kuku kula. Undurke. Paripaksa kula cantrolke tengah langit. Bus mboten martos sangkan maraning Bilai ya, mboten martos sangkan maraning Bilai. Kok nibani cengeli sampean. Nggih. Ngapunten. Mboten karep kula niku. Ning kok aku roh ana wong tiba. Kok kaya ngarah cengelku. Ya nggih, nyun ngapunten wong mau niku leh kula tiba meluncur saking antariksa menika mesti sikil kula niku muni cengeli sengkuni. Ngoten niku tadi nggih arep maklum pun niki sikil kula mangken njuk ngapura pancen ora. Pancen ora dantenan wah edan. Lah kok iso Gatut Kaca nesu karo kowe? Niki ngeten niku wau lak. Apa niku jenenge? Kula kepethuk kakak kalih gagah. Ayo. Gatut Kaca. Kula niku perang, ayo Kurawa sasatus kon bali apa ora? Malah ora gelem bali sing pengarepe sing tuwek dhewe papapate Haryo sesengkuni. Kon maju rak jejekane cangkeme. Gatut Kaca muni ngono kuwi. Ngono muni ngoten niku tenan. Wah, edan. Lah cek kowe lengger Gatut Kaca kok kowe wani karo wong tuwa wis saiki. Aku ngerti arep balas dendam ya titenana kowe titenana. Sangan iku sakeleme dhewe ora mah Gatut Kaca ngir tulungano aku. Oh iya. Eyang Patih Sengkuni. Wonten menapa? Kowe mau tak takon Citraksi nibani cengelku mau. Kae nibot sing panjen kowe ngajar kono apa kono sing ngongkon kowe? Wo Citraksi dawuh kalih kula. Kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Lah rak tenan ta. Cah ki nek kocluk mulasara karo Sengkuni ya lihatlah pembalasan lebih kejam. Kersane putus pundi? Gatut Kaca mboten dawuh. Kowe iki rak cah bagus iki jan cah sing bocah sing pancen ngabekti. Kersanipun aku njalna pasna matane Citraksi. Kurang-kurang bejane ora kena matane ya nggon latu-latu ora apa-apa. Ben jalinge ben ora kanggo. Mboten. Wis engko tak opahi wis. Nek berhasil nek kono jalingi ya kowe engko tak opahi. Nyuwun pangapunten kula aturi tata-tata. Wis kaya aku calon sing dhuwur Gatut Kaca. Edan. Waduh, edan apa aja. Lah, Citraksi, rene Citraksi, Cit. Ya. Siapa sayang Anuman? Sayang dengkulmu. Wah, edan. Waduh. Untung mengkena pupu. Ngono nek kena nggon walah. Sapa sing akon masang bendho kae mau?
Mboten ngertos. Sampeyan kok arep bales dendam kalih kuku kula? Enggak bisa. Ora iso paman. Wah edan. Waduh. Untungno kena lengotolo lah nek ora ana wis sigar sikilku mau ambles serune kok. Cadangi bendho pancen kok nak koceluk kok nek. Syukurin salah siapa lu? Sengane kok kaya ngono ora. Lah dalah Kakang Durna kula semanggaken Kakang. Ayo apa? Angger wis aene kok senengane ora. Witeng kelapa tak gendine tak gendeng. Lole Kurawa ora nek sing kajen. Mungsa Wadyabala lo mandura apa edan. Ger Kurawa 100 golek dalan liya nggo nyolong pusaka Kyai Nenggala Ugara, Ger. Durna menengo dhisik. Kula nuwun namit pasang Kalimantan. Ibu Penari, kula nuwun sewu. Ngantos ke wektu kula ngoneaken dia buka celuk jineman. Awit kula menika apa? Sampun kentekan ngakal paribasanipun kula nedya. Nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Alugara. Lho, sebab apa dene kita bakal nedya nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Alugara. Sebab rikala semanten anak Prabu Duryudana dawuh kalian kula. Negari Ngastina ketaman begebluk. Bisa ning Malya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya. Menawi dipun tumbali dening Kyai Nenggala lan Alugara nanging kuciwaning manahipun ingkang abdi pun kumbayana. Rikala semanten kula sampun semanten negari Mandura, wekasan kula nedya nembung. Nedya ngalamar. Ndadhak karine nginang gambir karo Surwe. Nedya nyuwun ngambil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara wonten samangke mboten dipun paringaken dening anak Prabu Baladewa. Dawuhing anak Prabu Baladewa, Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nedya dipun damel serana. Inggih menika para Pandhawa anggenipun nedya ngawontenaken tetanen agung wonten negari Ngamarta. Mila saking menika Ibu Betari kula nyuwun tulung kanthi sanget kajengipun utawi kersanipun supayanipun Kyai Nenggala menika saged wonten ing astanipun para Kurawa. Kula suwun supados panjenengan gagalaken inggih menika pun para Pandhawa anggenipun nedya ngawontenaken tetanen agung wonten negari ing Ngamarta menika Ibu Betari. Tobat kaget kok atiku. Ora mangerteni yen to jebul Durna ya wayah ulun. Wayah ulun Duryudana kepengin gawe sarana padhang ing negara Ngastina lan ora seneng sartane sengit yen to Pandhawa kasil nganakake tenanen agung ning negara Ngamarta ya Kumbayana. Kumbayana ulun bakal minangkan apa kang dadi kekarepan kita. Sekar pinake sewu matur sembah nuwun sanget Ibu Betari. Dene paduka kersa minangkani. Tuwin nuruti dhumateng pamotahipun. Inggih menika. Anak Prabu Duryudana. Mula kang saka kuwi gandeng ana ing kene wis ana.
dewane utawa sing gaweane ngrusak tetaneman tanem tuwa ning Samadyapada iki ya ana Putut Jantaka. Niku wonten wingking panjenengan niku. Iya. Wah, kaya wiyaga. Persis. Persis. Wah, ikete Prada Mas e. Pardi kucing. Nyak geleme dhewe ora jenengane kok yang ngono. Ngawur udu wiyaga diarani wiyaga. Wah iki Putut Jantaka wonten timbalan Ibu Brari. Budal Namalada lintring lan sak manunggalane supaya ngebya ning negara Ngamarta. Perusahaan tanem Dukut Sewu tanene para kawula Ngamarta. Ing ngendika ngedanken dawuh manjun pamit madal manjilan. Ayo pengawen nurut aku. Wah, nggih. Ibu Petari kula ngaturaken matur sembahipun awi kula sareng-sareng derekan budal wonten negari Ngamarta Ibu Petari. Ramaya wonten timbalan ing Adawu kepiyano barisaning Wadya Bala berkasaan milu Banaspati jim setan priprayangan engklek-engklek balong tanda kanggo jampangi santane ngrusak tetuan ning negara Ngamarta. Sendika ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Piramba dewa kowe melu. Nggih. Oke. Kadang Jawa timbala paduka Gusti kula Gusti Jaramaya ingkang abdi nyadung dawuh ingkang abdi pun maling raka maling sukma nyadung dawuh Gusti ingkang abdi pun nyadung dawuh la ta'ala maling raga maling sukma
Aja kaget kowe tak awe. Wonten yang Paduka ngawe. Maling kembang coba maling sanesipun. Maling pakaian, maling harta. Ora ngawu kawar ngawur. Mangertiya dina iki awake dhewe kinen bubrake. Para Pandhawa anggone nganake Taranen Agung. Sababipun dipun bubraken. Rusaken kabeh. Aja nganti sing aja nganti sing sisa. Ambok sithik wae. Semplar mikan nanti. Ngurusi wae ora. Nang keperluan ora. Alem becike sarira. Ora sah suwe-suwe mulo Kang Saka kuwi. Budhal dina iki kowe kabeh maling raga, maling sukma lan maling liyane. Menawi saden mekaten ingkang abdipun maling raga nyadong dawuh. Nang ingkang abdipun maling nyoma nyadong dawuh. Menawi mekaten ingkang abdipun maling nyandangan wong wedok nyadong dawuh. Nyun pamit bindal madal paselan. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Tan ngene. Kae maling apa? Aku maling wong wedok. Maling sinden. Ora sah suwe-suwe kabeh padha budhal. Nyuwun pamit madal paselan. Sing keplek-keplek. Ya wah wis. Apa ah. Boya. Bebek cembel kekek sak dolita. Lit. Gus. Ndoro jangan nongko. Ngapa mir? Ora cenanangan. Ade. Lungguh gede wae, ora sidone kan arep mituwa kaya Semar malah. Mung ora kajen mung babar wirang. Has. Cak wis ning bagiane dhewe-dhewe. Wih, Bagong sesuk ketiban sampur wisan. Sesuk kudu kon joget. Ya ben. Ayo dalang ki kudu apa pancak kudu manut karo dalang. Ya ora ngono carane ne. Tenah aku entuk jatah rokok. Ya iki mau jatah iki bengi. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Pripun Gus kula nyadong dawuh. Dene Paduka sengkan-sengkan rawuh mriki. Abdipun Semar Badrana kula nyadong dawuh. Badhe ditandeng pundi? Oh benten kelanatan ingkang sampun Gus. Kakang Semar, kula. Urhanamu Kakang Semar dina iki. Rikalungguhan sak mengko iki. Negara Ngamarta ya para Pandhawa bakal nganakake Tetanen Agung. Gandeng syarat saranane utawa ujube kudu Kakang Semar sing nglakoni. Mula Kang Saka kuwi aku dinuta dening Koko Prabu Puntadewa supayane mboyongi kelawan rawuhe Kakang Semar Badranaya ning negara Ngamarta. Kakang Semar Badranaya. Ana kula namung sendika ndederek Gus kersa panjenengan. Nek pancen kula kedah sowan teng Ngamarta awi kula dheraken anak Mojonanti Kengkeri Kakang Semar Badranaya. Semare kaken mrayetna sumurene
Malah hatret. Sorote pandam sumula amadang jroning pasarean ngenane wacana ramu-ramu kalingan ngangrangan sang tyah manahenggung sumungkam kuling sang kakung mangrepa babu eman-eman modar kowe karna tanding Bagong menengo nggih kula tak teng mriki mawon weruh sinden do bibar saking becakaken sarir ta do sangu tisu dhewe-dhewe ha iya Truk kowe ya krungu ta krungu aku nang kene ra aku wedi karo Sinuwun Karna Koko Prabu Karna Arjuna inggih badhe tindak dhateng pundi mangertiya negara Ngastina taman pagebluk mongko bisane Walaya Nirmala temajati jati temah mulya yen to tinungga ndring Kakang Semar Badranaya kersanipun kados pundi aku didhawuhi dening Yayi Prabu Jaka Pitana aku bakal nyuwun ngampil Kakang Semar Badranaya yatlang nenggalang yanaglar pandam moncar Inon lir kekonang suram sorote tanpa hadang Koko Prabu kula nyuwun pangapunten menawi jengandika ngersaken Kakang Semar kedah sowan wonten negari Ngastina dinten sakmenika kula mboten saged lho lire piye Kakang Semar mboten saged sowan wonten negari Ngastina dinten sakmenika awit para Pandhawa nedya ngawontenaken inggih menika pun tetanen agung kedah Kakang Semar Badranaya ingkang ngujubaken donganipun apa ora kena diundur dinane mesakake kawula Ngastina selak padha ora ana merga ketaman melaking Jawata iki ngaten mawon kepiye ya Gus mbuh sak karepmu ngomongan kok ora ngerti rembuke niki ngaten mawon jenengan kenging kula prenggake mangkundur teng ngawangga mawon lho kowe kok ngundurke karo aku sing menang menehi wangsulan kuwi omong Kakang Semar Badranaya aku anake Semar Badranaya aku ya uga menang menehi wangsulan karo sampean aku ki anake Semar nek sampean kok arep boyong Semar nuwun sewu sesuk liya dina saliyane dina iki lho ngono anggal ture lho sampean kedah nglenggono niki gandeng sampean pun kalah dhisik sampean wangsul mawon ora kena merga pancen dawuh Yayi Prabu Duryudana kudu dina iki nggonku bakal mboyong karo Kakang Semar Badranaya sampean arep nekat sampean arep nekat Mir rene le rene apa piye to le Sinuwun ngawangga mbutuh karo kowe nuwun sewu sinuwun kula niki dinten iki ajeng sowan teng negari Ngamarta
Wigatine para Pandhawa ajeng ngawontenaken tetanen agung nanging kawula ngestina mbutuhake karo kowe Kakang Semar. Ayo. Ora mung ketangtung kedheping peninggal wae, ayo tak kanthi ning negara Ngastina. Ah, mboten saged. Kula duwe kewajiban nek wis rampung kewajiban kula tak sowan dhewe ning Ngastina sandadak dibaya. Dada muntablir kinentap. Duka yayah sinipi. Netra kocak ngondarandir. Ing olah dalah mampu bakso bakar mau sore aku bakal lho we olah dalah ora kena digawe becik pancen kowe kudu tak ruda paripeksa mboten napa-napa nek sampeyan ajeng ruda paripeksa kula ingkang baken kula pun paring kawangsulan pun caos jawaban sing tesingkong kuwi apa? Tetela. Tela menika singkong, singkong menika tela. Tesingkong. Mila kula mboten saged swanten Ngastina dinten sakniki. Nek kersa nenggane gelem sabar sesuk-esuk nek wis rampung Pandhawa langgone duwe kewajiban kula tak sowan dhewe. Ora kena. Kudu dina iki Kakang Semar rawuh ning negara Ngastina. Mboten saged. Tak ruda paripeksa. Koko Prabu kula ingkang mboten nrimaken. Lho, Arjuna melu-melu. Mboten mau. Mboten mokal menawi kula mboten narimaken bilih Kakang Semar nedya dipun ruda paripeksa. Pun kajeng Gus, panjenengan sareh mawon. Panjenengan sareh mawon ben wong niki sing ngrampungi kula. Oh lah dalah. Kakang Semar, pripun? Pancen kowe ora kena tak gawe becik. Nyatane kowe wajibe kudu sowan ning negara Ngastina, kowe kudu prapta ning negara Ngastina. Nunggoni negara Ngastina ora ketang mung tulung kedheping maninggal wae kok kowe dadak alesen neka-neka. Kowe dadak werna-werna lehmu wangsulan. Lha apa kowe pancen wis njaluk diruda paripeksa karo nata ngawangga Prabu Karna Basusen. Dar kowe. Maning jatah standing bono iblis lanat. Ayo. Aku nek wis nganggo kostum Ryok Ponorogo ngene iki. Nyokot gulumu ora tewas aja takon dosa. Wedan. Aku ki ratu lah kok kowe sak geleme dhewe. Ayo ben aku ya rakyat, ratu ki wakile rakyat. Aku sak geleme dhewe. Ayo muni kowe Karna. Muni kowe Rana Karna. Rana Karna dengkulmu mlocot. Ayo. Ora gelem bali ngawung kok sondol ning ngawiyat. Mati. Oh. Edan gawe lara wetengku kowe keparat. Menungso ratatanan Nyai Prabu Kakang Semar mboten kersa dipun boyong. Koko Prabu Sri Bathara Kresna gandeng sedaya sarat sarana anggen kawula sak kadang nedya pangalampahi inggih menika pun tetanen agung wonten negari Ngamarta. Duh Koko Prabu sak mangke badhe kados pundi malih anggenipun badhe miwiti tetanen agung wonten negari Ngamarta menika Koko Prabu. Jagat pangestu para wayah Bathara jagat Yayi Prabu kula nggih. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangeksami kula nedya matur marang rasa ngandika Yayi Prabu Darmakusuma. Inggih. Yayi. Sedaya syarat srana sampun cumawis. Koko Prabu Baladewa sampun rawuh mriki. Nganti Kyai Nenggala nglawan Kyai Alugara. Kakang Semar ugi sampun rawuh wonten ing mriki. Sedaya sampun sawega samapta ing gati sawega ing diri. Nggih, kula pun siap. Kula nggih siap. Jenengan ajeng pinten periode kula siap. Bakong kuwi senengane ora. Ngono kuwi saru. Ora apa-apa. Mlengkeng saking menika awih dipun miwiti Yayi Prabu. Inggih, serananipun
kula lan panjenengan sak kadang Pandhawa sakmenika lampah anamur kawula kewala tumuli sak mangke ngawontenaken tetanen agung kagem boyong Sri Sadana kundur wangsul wonten negari ing Amarta. Inggih Koko Prabu. Lajeng lampahipun ing sak mangke kados pundi? Sakmenika andum damel kemawon. Sepisan Kiai Nenggala lawan Kiai Alugara kagem serana dukut sewu tuh ngrembakanipun tanem tuwuh ingkang wonten negari Ngamarta. Inggih. Ingkang angka kalih Werkudara. Jledheng kakangku piye? Kowe ndak utus, kowe ndak ngongkon. Ngokon apa? Ngongkon apa Jledheng? Kowe ora usah melu-melu kowe. Mboten. Kula tak ndisel mawon sinuwun. Kowe mbendunga kali Jamuna kanggo pangilining toya ana ing pasabinan. Oh, irigasi. Wah, Ndara Werkudara kon ndisel ngono ta kowe? Ora caturan ro kowe. Mboten, Gus. Pitesen mung wis cilik arep dipites apa ya kena. Jaman iki senengane kok ora. Angka 3. Panumbuking asil tetanen mawi Kyai Alugara. Inggih. Angka 5. Pangujuping sedya kunduring Dewi Sri Sadana dipun laksanaken dening Kyai Semar Badranaya. Kowe mer ngapa? Kowe kon gebrake mong-mong. Siap. Kenduri to. Amplope pira to? Amplop dengkule mlecat kowe ora. Iki nyambut gawe kelas labuh negara. Ku samu senengane kok kaya ngene iki ora. Menawi namung menika kala wau lampahipun tartentu para kadang Pandhawa mboten badhe karepotan Koko Prabu. Menawi mekaten awi samangke sedaya kadang Pandhawa bidal sareng-sareng. Ayo Kresna tak dereki. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Monggo kula dherekaken sinuwun. Tandha Pandhawa nyuku mulung manggung siring sata Kurawa. Tabrak pungke sira katitik. Swamya ngambreng kati karnaning kaswase Kakang Anoman Kendali Sodo wela dalah Werkudara kaget kowe ngawe kadang Bayu
ana wigati apa lumantar aji pamling kowe nimbali karo Anoman ing Kendali Srata wala dalah Werkudara aku lagi nelale suket lah kok kowe ngebel aku ngebel iki basa apa neh basa kewan sak geleme Kakang Setu Bondo piye Werkudara mangerti yo dina iki aku kadawan kinen bentung kali Jamuna lho wigatine apa wah wigatine apa kon nguatus aku ngono apa piye iki kusik to wigatine ya kuwi Pandhawa bakal nganake tetanen agung ning negara Ngamarta kanggo Srana kondure Betari Sri Sadana ya Dewi Sri Sadana mula aku kadawan supaya bentung kali Jamuna kinarya panggilining toya pasabinan ning negara Ngamarta oh irigasi ngono heeh wi awake dhewe mengkon diesel Kang wis Werkudara ayo budal ayo Kakang Setu Bondo karo Kakang Anoman ora sasuwe ayo budal ayo Werkudara tak kandhidi Dalah syukur binagi sewu nderek mangayu bagya Yayi Prabu inggih Koko Prabu matur sembah nuwun awit panjenengan sampun nderek anyeng kuyung anggenipun para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung wah jan ya lho iki kok iki pangan nguler ya iki lho sik lho kok iki bolong-bolong ha kok wah, iku abang-abangan iki. Wah. Wah, sinuwun ketiwasan sinuwun. Ah. Ono apa Petruk? Wah. Pokoke niki nek kula critake lumon-lumon. Pokoke niki nek kula critake tetep di luar nalar. Ora kalap lah kok lagi wae ditanduri mongko urung ana sing merkatak parine siji wae kok lah kok niki kok malah do kobong pangan nguler do abang-abang parine niki Pak niki omon apa niki sinuwun iki galong apa menyurat to iki jane Petruk non mula tetandurane padha rusak kabeh mergo pancen ama sing ngrusak marang tetanduran iki mau lho napa kae lho sawangen kae ana ing dhuwur pasabinan lho enten apa kae ora pangling kae putut jantaka sing nyebar ama lodong kanggo srana ngrusak tetanemane para Pandhawa ah iblis lanat pancen cedhis siji kae ora penyakit ora lho niki kula pripun mlayu marang matur karo bapakmu Semar nggih terus mengko sing iso ngrampungi bapakmu Semar nggih nyun pamit Petruk ana apa? Ah, ketiwasan, Pak. Mboten nginten babar pisan sak sampunipun kula Slendra. Iya. Iki niteni-teni, Pak. Wah, kuwi pengendang iki cek pengendare iki CS ku. Zaman dhisik syuting Ronaldo Wati.
Wis ganti kok. Oh, wis ganti to. Heeh. Oh, berarti ya udu. Oh iya. Tak kira isih sing kae mau. Aku wis ganti kok winginane ora. Ana apa, Petruk? Hah? Tanem tuwuh do rusak pangan ngomo kabeh, lah kok iso? Amarga dipun sebabaken awit wonten salah satunggiling orang sing melakukan kecurangan. Sapa Petruk? Wadya Bari Durga. Sapa? Putut. Putut sapa? Putute Pak Giran. Putut Jantaka. Kae aku reti pengapesane Petruk. Napa? Sawangen. Napa niki? Kena tombak kowe mpreng truk wis tombak malah. Oh nggih. Putut Jantaka wedine mung karo iki. Iki jenenge Tumbak Pencok Sari. Mbabar Sari. Hus. Pencok Sari. Ngambemu senane ora. Iki pengapesane Putut Jantaka. Lan nama-nama kabeh. Oh nggih. Heeh. Mula kowe ora usah dadak iki mok nyunyuk-nyunyukke si Putut kae. Weruh kowe nggawa iki wis do wedi. Oh ngono. Uler-uler, uret. Pokoke gulma kabeh weruh iki wedi. Mergo pancen dayane gegiri si Petruk. Oh nggih. Dadi cara-carane saiki iki obat suket. Ngono. Iki obat anti gulma multiple dengan formula 404. Mula kowe iki kudu mok tamakke karo kae. Oh nggih. Ora usah suwe-suwe. Ndak saya entek tetanduran ning pasabinan. Wis gake ning nyantai wae. Iki wis jam 4 kurang. Engko bubare 4:30 ora apa-apa. Wis santai wae. Bakal ngono pamundutan ana. Iki kadung tresna sing minangkani duet Mas Nanang kalian Butia. Wo nggih. Cekak-ceket Petruk. Selak kae do nyebar omone. Nggih, nyuwun pamit. Semar ki nggo grake lampu. Panas jebule. Waduh, kowe Petruk, aja mok tamakke. Kesuwen. Wah. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Kene-kene bebarengan rame-rame nyawang tanduran. Kae-kae rembulane yen disawang kaya bocah ngawe-awe. Kaya-kaya ngelingake nalikane nyawang tanduran ijo kaya ngene kembali indah. Oma-oma do minggat kabeh. Ndek puna mung rusak lonjor tombak pring kok. Wah, wedi ka. Pasek. Lek terus anggere wis yaene semangate ora sebahene. Ben. Iki garek iki wah iki wis meh rampung nggone Ndara Werkudara gawe irigasi
Ki Delongkas wis panen. Alhamdulillah ngrembaka. Swamya ngambreng kati karnaning kaswase Gareng nan jroning aku bentung kali Jamuna nggih pripun banyune saya agung ning kok iki banyune saya kelong kaya ana sing nyerot malah kaya bentungan sing tak gawe tambak sing tak gawe kaya ana sing jebol masa cangkeme nggih mboten lho sapa kae lho sapa ya kae ya ndi iki kali rambutnya kok wah rewo-rewo kobong beranjang Pak ya ngapane Hidai kula kan nyemplung wah wong isra-isra secara lho jero jebule gas wong ora iso renang lah sampean sing ngakon seger wah tileki wah edan enten apane dilono dhewe lho kok banyune kok saya ilang banyune kok saya ilang ndosena jeluwana nggih hormat gerak jeluke kok suwe dadak njabut simpingan maklum mau urung tak jubo kleru kepiye ya wis sak karepku lek arep nyanggit ngopo Pak Drun apa to kali Jamuna ya ampun biyo aku ora enek banyune kabeh Drun sapa sing dadal tambake wahidan wo polahmu to le ya titenono kowe